tinon lirik kegonang surang sote tanpa so lanpa jare dasare mangsa katiga himohanan jangan seneng kayowi Serang kok kawayak nang jaring barang soke matas orang panas ngabosok paning wono sinebak wono kang yoko edan paci pinatesan pengawan kanggo kiring daksina sinten gawa susring sarpa sisih lor tinepi padas juri paring gunung Bokako sak pandheleng ketingal njalma
ageng sinung simbarang rembuyung linubung ngonyot gantung persasat rambuting Yaksagara madane ngalas kebekan ingas ora bengok rawe cuket rukuti ron mandeg ginubel gelonggong lawan penjalin sinasampan glubet kangge gatel kula merintah kang Supeng Rawa bajul sengorok ing lendut kompas kamping buntute nyipat dhetone mabrut pindha kalah ndut begetogol gurunggul gerombolan nyubung mri kemarung mri bandel sisir batang koker lan Supeng ngarengah ngajak bilae gumuk-gumuk uleng-ulengan ora kok dados sedunging satu waka swara sang lan sinasah landak kang lagi macak ini dari ngarep sawar winter monyet munyuk metek ngamujuk untungnya sambil maju paling nibatkan ayo kita kagem paninggal gelanggang layunin ngajang perhatan bubar ojek kapikul jadi sadrukan lagi ya kordo gerombolan gajah geliyah lumaku kintil bentuknya sambil melu toksi manyulam yang kebono gegremetan mancing telo terus yang sangkut kantong solo swantening dojokan toyo nadyan gawa senuwingit madani moro kami opo ewa dini hono kitai betara wujud Gandharwa nenggih pangarsaning para Gandharwa kang wisik Bathara Citrasena kepareng milai madani parapatan sine bosan iya para Gandharwa kang samya Angabiyanto sawetawis menggahing sang Citrasena ewa semantun dari kandhas tangan kandika mengkono sayangan seswaning para kadang Gandharwa mengkoto Yai Prabu Gandharwa Baedi ana wigati apa kakang animbali marang kadang waktu Prabu Gandharwa Baedi mulane siang disakwan dia tak timbali marang ayu
ingkang wiganti bakal ndakane ngrembug swasana ing jagat wektu iki Kyai. Kersane Kakang Citrasena menggalih kahanan jagat sing kepriye Kakang? Apa sing ora nyumurupi kahanan jagat kang muwatiri tidhi? Iya Kakang. Kakang Bathara Citrasena yen to Kakang ngganggu swasana jagat kang muwatirake pancen kepara nyata. Sabab ndak sawan sing bener durung karuan bener, sing bener durung karuan kebeneran. Katitik wong bener dianggep luput, wong pinter dianggep cidra. Iku sabab perkara apa nganti aku ora nyumurupi. Luwih-luwih yen aku nonton solahe para titah ing madya wektu iki, para titah padha nengke marang kadonyan, nyingkur marang piwulang luhur, ora nengke marang piwulang kang utama sing diudi mung kejaba kebiaring kaendahan tumpukaning bandara donya. Satemah lali marang urip sekawit ana ngarcapada kuwi kon ngapa nganti padha ora mudeng. Ing mangka kang pangerteni titah dititahke Madyapada kuwi aja nganti ngrusak jagat, nanging kinten wangun rahayu ning jagat saisine. Ewadene Kakang ya sabab saka padha kaoban milih marang kadonyan, ora jeneng mokal wani ku mintak nista. Katitik saka akeh tampok begal kecu ngrembakaning para brahmacora, ora mung mentala njaluk donya tara malah wani ngilangi nyawane sing duwe donya. Iki kepriye to Kakang? Yen nganti kahanan jagat mung kaya ngene, ora jeneng mokal saya bakal rusak sari-sari jagat iki Kakang Kukul. Yai, Kakang Citrasena apa? Ndak jaluk kanthi banget siadi sakadan, sepisan aja gumunan, kaping pindho aja kagetan, kaping telu aja gampang percaya marang kahanan kang durung karuan nyatane. Sabab pengrasanipun Kakang akeh wong kang tumindak candala kena kanggo titik tuling ganti ning jaman Yai. Mengkono Kakang. Iya, yen kepareng aku nyuwun keterangan apa jaman kuwi ana perangane kepara nyata di jaman kuwi kaperang ana papat utawa papat tataran jaman. Banjur apa wae Kakang piranganing jaman mau? Ingkang sepisan yaiku jaman emas, kaping pindho jaman perak, kaping telu jaman tembaga, ingkang wekasan yaiku jaman wesi. Saben sak jaman mau umure kurang luwih ana 2000 taun. Iya, dene titikane jaman-jaman mau ana watake dhewe-dhewe di upamane jaman mas kepriye? Jaman mas kasusunan isih utuh, tata krama isih murni, hambek asih mring sesama, sarta tanduk tepa sira dene para sarana langgara mangsani isih balung sungsung ing saben menungsa. Kabeh manungsa padha ngestukake sadaning pangeran kanthi temen-temen. Mula ora mokal padha kalis saka hambek culika, candala, jail, mutakil, cetil sarta lepeh. Iku mau kabeh sak padha disingkiri hawe sapa kaperbawan dening jaman mas. Mulane jaman mas mau bebrayang sak jagat iki anane mung sarwayang tentrem, daya dinayang sarta tresna tinresnan. Ora mung ana ing pangucap nanging kandhas toko tindak tanduk ing saben dinane ya. Kuwi yen jaman mas kepara nyata. Lah yen jaman perak kahanane kepiye Kakang? Jaman perak ing kene urip menungsa wis wiwit ketukulan dosa.
ora kita lagi wiwit bribik-bribik saka sithik ning saben menungso wis wiwit seneng nindakake utawa ngangen-angen hampek Durjana Juti wiwit seneng goro wiwit seneng jinah bandret kang mengkono mau tegese adege kasusilan wis wiwit milih sithik wis ora bisa jejeg nalika jaman perak mau Kadursilan durung wani ngeglo durung wani melok isih dedemitan ana pengingati saben menungso sabab rikala semana ombak ing tata susila isih gedhe lan isih sentosa ya mung nadyan mengkono wae jagat wis wiwit pincang wis wiwit miring laku ning kautaman yai kuwi yen jaman perak kepara napa layan jaman tembaga kepiye suasanane Kakang ing jaman tembaga mau kasusilan kelawan kadursilan wis gebrak padha digayani iki ing endi ana piwulang suci digelar ing kono uga banjur ana kawruh kadurakan ingkang jedul wong-wong kang gegulang kautaman ing saben dina kudu tansah adhar karo wong kang padha pindak dursila kabecikan saya diundakake piyala ya saya ndrebala nalika semana wong kang ora jejeg imane padha bingung ora bisa mbedakake endi dalan kesucian endi marganing bilai sabab kabeh kawruh lan piwulang padha dinit pinlas endah lan semangke kabeh padha ngaku yen salah becik lan salah bener ya mung wong kang caket marang Gustine kang tansah waspada tumune ora gampang diblithuk dening kulat manis wicara lamis yai jaman tembaga mau jagat ora mung pincang nanging wis gonjing miring wis akeh golek menyang neraka jahanam di kuwi yen jaman tembaga kepara apa lan banjur jaman Resi iki kahanane kepiye Kakang nalika jaman Resi mau uga disebut jaman akhir kala semana jagat wis kebak dosa lan memala ya ketitik ana anak wani mateni wong tuane lan uga ana wong tuwa tegel nyiksa marang anake iku dumadi ing nalika jagat ngancik ing tataran jaman Resi gotong royong wis padha luntur tresna pinesenan dianggep keliru kabeh wong mungguru butuhe dhewe-dhewe nesnani awake dhewe nuruti kesenengane dhewe tanpa ngelingi marang kahanan kiwa tengene kowe cilaka ya karepmu waton aku lan anak bojoku kepenak di jaman Resi mengkono iya kala semana bab kebecikan lan bab tata krama bab unggah-ungguh welas asih ya isih ana ning kabeh mung lelamisan yai kebecikan tata krama unggah-ungguh mau kabeh mung dienggo ulas-ulas lair ingkang sejatine padha seneng marang watak cidra seneng gendung kumalungkuh seneng digunggung seneng dialembono ana ngarepe wong akeh iku jaman Resi saweneh ana wong kang reka-reka gelar kawruh kautaman ning sejatine ya mung kanggo nasabi nggone durga mangsa-mangsa kesusu selak sugih bondo donya jaman Resi mau yai umure menungso sangsaya cekak kekuatan raga sangsaya suda wis arang-arang banget wong kang tutup umure nganti liwat 100 tahun sing akeh-akeh lagi ngancik umur 20 tahun wae wis mengguk wis bungkuk wis lempok wis lamur lan sapanunggalane kaya mengkono mau sabab nggone padha seneng ngumbar nafsu dirahi ngombe jamu kuat karben nikmat pasang susuk ben digandri wong pirang-pirang lan liya-liyane saengga ngono banjur padha kelangan berkating Gusti wekasan bedhel kulite getas balunge cekak umure yai mengkono Kakang Kulya nanging di adine kang maha kawasa jaman-jamanmu gilir gemanti mubeng nyaka nang gilingan upanane
saka jaman emas banjur dumanti jaman perak, saka perak menyang tembaga, saka tembaga dumanti marang jaman wesi. Nanging Yayi titik ana sak enteking jaman wesi ing kono banjur bakal bali jwedhul jaman anyar maneh, yaiku jaman emas. Pulih tata raja kaya jaman emas dek nalika semana. Yayi, dina iki jagat wis ngancik pungkasaning jaman wesi. Jagat wis ngancik pungkasaning jaman wesi. Ora suwe jaman emas tinggal banjur jwedhul. Mula kekejemaning angkara murka dina iki minangka tandha yen toh Durusila Jeti kurang sedhela kas bakal sirna tumuli gemanti tata silang tata rahaja. Banjur titikane gumanti ing jaman mau priye Kakang? Judule jaman mas mau mbutuhake para satriya tama ingkang saguh ngentas bebrayan agung iki saka penandhanging kamurkan. Ngono iya. Ingkang mengkono Yayi, ayo padha tulinggal mapak marang tinggal tataning jaman mas kanthi sarana kudu manunggalake cipta rasa karsa kang wigati kanggo makarya bebarengan. Kudu tansah mansinamadan, kudu nyawijake tekad ingkang mujubi pemanyur rayuning bawana. Kakang Citrasena, kepriye Yayi? Ndak cukup marang kahanan pancen bener ngendikaning Kakang Bathara Citrasena. Kapitik aku wis mireng dhewe iki ana Narendra kembar ingkang bakal nelar kamurkan. Dheweke wis bisa ketrima nggone tapa suwene 3 taun ora mangan ora nginum, yaiku Narendra saka nggota gelar Prabu Manima lan Prabu Maniman. Oleh tapa nyuwun kelawan pangeran kepengin bakal ngratoni jagat saisine. Iki mujudake yen dheweke iki sumbering watak angkara murka ya sabab kapedalan dening jaman wesi iku mau. Mengkono Yayi. Iya. Yen to nganti iki mengko kasembatan pengajaping Prabu Manima, pangrasaku bakal saya rusak jagat iki. Sing percaya atimu Yayi. Suradira jaring lebur dening Pangastuti. Nadyan to dilambari tapa yen tujume iki ora becik, kuwi bakal ngempit gamane nigan. Yen nganti ora prayekna bakal tumandhut marang awake dhewe. Aku dadi kapercayaan wong kang watak angkara mau bakal bisa sirna yen disebedul satriya tama kang diarep-arep yaiku para Pandhawa atmajaning Prabu Pandhu. Ingkang mriki lagi padha nindakake tapa mapan ting madyane wana kami apa. Lho Yayi ditenono. Ini sebedul Pandhawa kang angka 2 yaiku Raden Werkudara sing bakal mbabati marang angkaraning jagat. Sakoteng sebling ngulati Puspita metlendah kang warni misereng taman anon kang sekar warsiki miring jasmaya no catumro tasmatai katangku Gandara Kaur ingkang sowan wilayah lan niki kula ingkang sowan Gugulun ora kadhokung Gandara Kaur sowan kula atur menika gegere madyaning wana kadatengan wadya kula segelas papan wingking saking boto gelar balaning Prabu Manima ingkang wigatos badhe pinanggih dhateng Gugulun. Kuli gonjang kanjeng langit kalangkat ponerikin sanging samawe kandung sabarang kalbu kemoyak langkah kakang Gugulun lagi wae tak rasani malawis pratono kene kakang. Iya Yayi
para katang aja padha melu tak petoke dhewe apa libatke tak apa iki manuk iki ngarapasa mungsa sangkep juraja kantarang bau sayekti dingolena pateng lampus sirna madyaning palugon wah durung ngancik madani alas keparanggul sapa iki pambuh parang batakon sapa jenengmu sebagai kraton boto gelar kasesan waku manimo aku tunggu kumandang garbo sapa kowe aku boto sesuk rajaning para Gandharwa wah bejo lagi larang aku ning Gandharwa Citrasema ana marang kautus marang Gustiku menuwi marang kowe kang wiganti sinuwun bakal mundhut Gandharwa cacah 100 marang jeneng sira kang mengkono he Citrasema ora ngapulungna panuruting Gustiku yen pancen njaluk dituku aku takon reganing gendro siji pira aku ora nyulayani kowe ganti kanggo apa mulai Gandharwa disembelih kanggo ganti kanggo saji keparak menungso orang foto-foto benak sikul kesempatan pengajaran ngarap punya untuk bisa melangkahi pun harapan kita semua apa arah apa wanita aku endi kang keroyok cita semua mangga anggoro sesumban lumalun tuntur kelanto omong kang jolone ojo kakenmu Citrasena sira ojo umong den rayitno tanding dok ning Jaya kuno sakti janji
ajur remuk rempu dadi rampon
sunyo trantongko windu wiyat ampun diriku pampang melket mangsa putus sing sirang ulun lama sedoso mantep nyoy lang mundur trajange dhewe amuk Suramarta Jayawarta sapa iki aku Bathara Citrasena rajaning para Gandharwa iki tak goleki kowe sapa Narendra mboten gelar aku Prabu Manima Citrasena ana paran aku welasana nempel wadya balamu gendro cacah 100 yo ijo tak ijoli Citrasena kesempatan karepmu nanging aku njaluk ijol apa iwak ati lho kok mung mayar ati sapi apa ati pitik ati menungso ati wong iya kamu tak jaluk atimu yen wis tok atimu ganti tak ijoli Gandharwa wah ngedek marang aku apa-apamu ora slamet karo aku endi bal maju bareng tapi aku makani tukar lunga jiwa semarang wah manggung kandhuan rimang remo tanpa kamen keberi kakang Bathara Citrasena Yai Badi Panopo nyata sekti mandra aku loro iki kanthi yen tak pancen sijine dilangkai bisa urip hari meneh mengkono. Oh, adalah kepriye kakang Gugulu. Iya Yai.
ratu loro iki kena tak ibaratake banjir sing lagi teko jalan sing lagi negar menggono iya prayogan ayo padha ninggal sopepan kene tegese awake dhewe kalah ora kok kalah nanging ngalah satok dasarke dudu mungsi awake dhewe prayogane golek serayan wae iki minta sira sapa ayo ingkang mupati ngendi pamaning para Pandhawa kuwi ganti minta sareng para Pandhawa ayo tak dereki kakang